Untuk sedulur ayo padha ngaji. Tak kandhani kabeh. Wong wedok iki yo angger raine kok bunder ser. Pipi rodok kandel. Meripat ora patek kadut. Irung gak patek bangir. Ora patek man. Dadak lambe dhuwur iki yo kandel, ngisor iki kandel. Mang titosi Pak Lurah. Wong wedok sing potongane kaya ngeten iki. Nek dikandhani menengang, Pak. Ning ndableke amit-amit. Engko nek tekan omah ngilu ya yo. Bu. Engko nek tekan omah ngilu ya. Lah nek wong wedok ki kok raine rodok lonjong. Nek guyu pipine deki mripate rodok apa? Sayup irunge mancu. Lambe dhuwur tipis ngisor yo tipis ning rodok maju. Sapa sing muni mrangos? Sing muni mrangos sapa? Rodok banter ora apa-apa. Wong wedok sing kaya ngeten iki, Pak. Gualahe metu. Mos kiyaine ki aku apa kowe? Mula kula niku Mbah sing mesti ngaji di tepi wong wedok niku nuwun sewu rada pripun ngoten ati kula. Mergo apa? Kanjeng Nabi niku ndek biyen nate dawuh sok mben neraka jahanam ki rata-rata ki sing ngebak iki wong wedok-wedok. Ora kok Kanjeng Nabi ki serik karo wong wedok niku mboten. Ning saking dene leke angel ditata. Wong wedok niku Pak Lurah nek soal ngajine juara Pak. Cuma sore ngaji, Setu sore yo ngaji, Ahad esuk ngaji, Senin esuk tarekah, Rebu bengi pul. Ning ya mengentuk ngalor ngidul ngetan ngulon, ngerat-ngeret kudung pamer seragam. Tekan omah padha wae sing lanang sekecap wong wedok telung. Sing lanang genep telung kecap. Wah, wong wedok angger semeni demamang nyincing rok sesisih ngukur pupu banaspati ketok. Apal-apalane terus nantang. Nah wis kaya ngene iki lho Pak Amu aku pegaten-pegaten. Ora dadi bojomu rak patheken Malaysia masih menunggu kedatangan gua. Hong Kong masih menunggu kedatangan gua. Anggite wong wedok kene wis tekan Malaysia Hong Kong rak juara. Enten sing kerja teng Hong Kong? Nek enten kan ngerti kula ta wong kula meh setiap tahun pengajian wonten Hong Kong. Wingi nembe saking kota Wancai Hong Kong. Anggit menek wong wedok tekan Malaysia Hong Kong rak juara. Kula nek dituturi kiai rungono ya yu. Wong wedok kuwi apalo Al-Qur'an kaji ping 29 apa meneh kok trimo pokal-pokal ngene. Rungono aku pengen mundhut. Kowe aja angen-angen ben besok nang kubur slamet akhirat swarga nek ora entuk ridane bojo lanang. Mula wong ngaji ngene iki mbok yo dijembreng kupinge. Wong wedok ku nek wis ndi bojo elek wong kuwi wong lanang mlarato wong kuwi wong gendeng wong kuwi wong lanang
anane sampeyan wis gelem dadi bojone kudu wani taat apa mestine ngalah sawetara syukur iki wis dituturi kiai mengko nek tekan ngomah karo bojone dhewe-dhewe omong saomong nek iso basa sanggup Bu sanggup Bu sampean nggih ngandel Pak sampean nggih ngandel Pak aku yo blas aku yo blas wong sing muni sanggup nggo kacamata iki potongane rondo kok anten rondo zaman akhir do semrawut nah urung dibuju sipatu wong dibasani sipatu wong dibasani dibuju tenan ki sing lanang sekecap wong wedok telung sing lanang tegang kecap wong wedok pirang-pirang mula titenana te Pak Lurah wong omah-omah ki rata-rata sing mati dhisik rak sing lanang ora usah melu-melu nyatane ya ya kowe nek ora ngandel takok lurahe kampung kubur mengetan kuwi Pak Lurah jumlahe rondo karo duda kathah pundi akeh rondone ta berarti sing mati dhisik lanange apa wedoke lah kene wong omah-omah kok sing mati dhisik kok sing lanang mergo saking ra kuwate nampa unen-unenane sing wedok wong wedok ki mbaya klelar-kleler ngono nek nguneni sing lanang ngukuli 17 silet. Wong lanang ki mbaya gagao kaya sinta. Brengose nyeketet ngungkuli Saddam Hussein. Sing mesti wong lanang niku ringkih. Ring disentak wong wedok sepisan arah anclop ta lho. Lah kok ora ngandel. Kowe ora tekan omah njajal ya. Bu ana tekan omah jajal. Bojomu ki sentang sepisan ngono wae. Tamat nang wujude ya turu nok sisihmu ning matane rak ketap gedhe. Mergo wong lanang ki anggere muni sentak sing wedok sepisan ki atine tatu. Nek wis atine tatu mangan ora doyan ngombe ora kolu. Sing diserbu mung udut wae. Nanti kok ora patuk cekah-cekek. Mula wong wedok kuwi nek kepengin gonta-ganti bojo, ki sing mesti gampang. Angger bojomu teko sentak. Teko sentak. Teko sentak nyedak sentak. Selesai ra ndi penyakit patuk ngik-ngik. Wong lanang ki angger diwatuk ngik-ngik ra ya wassalam. Mula Kanjeng Nabi dawuh ayyuma mar'atin adat zawjaha bilisaniha jalallahu lisanaha yaumal qiyamati sabiina diraa sallallahu Muhammad. Kanjeng Nabi ki dawuh ndi kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing lanang mriki nggih enten wonge ya teka manggon ngarep pembeli ngarep ya Mbak berarti ya bojone Pak Lurah selawat rungono kupingmu ndi kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing gaene maidu sing gaene ngundhamana sing wong wedok sing nalare kaya ngene iki besok diancam dening Gusti Allah. Nek ora-ora maksar ilate iki bakal diolor dening Gusti Allah. Ilate iki diolor Gusti Allah besok iki ngantek
dawane niku 70 dira. 70 dira ku nek diukur nganggo meteran kira-kira 40 meter. Dadi aku kowe iki bisa nano ora-ora masal. Petuk wong wedok kok ilate turah 40 meter kepidak-pidak wong pirang-pirang. Ya kaya ngono kuwi ya wong wedok sing uripe galak karo bojone. Pun mireng. Mula ibu-ibu nek kepengin nyidam ilat rodok dawa. Terusno. Mula geni wong salat ki mulangi kono musala, salat mulangi kono masjid, karepe ngono geni iso rukun karo sapa? Wong kene rukun golek pangan ki yo gampang, mergo malaikat rahmat medun. Contone tiang Mekah. Ibu mau nate semerep Mekah. Mbon apa dereng? Dereng. Mekah ki prampelan ngono terus. Balo. Ibu. Nggih, Pak Lurah pergi Mekah. Kowe besok Pak nek roh Mekah Madinah gumun. Kono ora ana wong melarat. Omah niku sakniki paling elek tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botone mringis nunggu apa-apa. Mobile wong Mekah niku baby ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, Lamborghini. Mobil siji ora ana nek 40 miliar. Lah ngoten niku wong Mekah iso duwe 4, duwe 5. Lah ngoten niku nyambut gawene napa Mbah Yai? Wong Mekah Madinah niku Pak Lurah nek nyambut gawe sepele. Wong wedok kaya sampean-sampean niku yo teng mriko nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak til. Ora kaya wong manggi, wong wedok kaya ndaut macul ngedhos. Aku roy wong manggi ki iso nyemprot ora kok gitu. Oke, nggawa tangki iki ta. Ngaku ya roh dhewe kok. Aku malah nak ndelokke wong manggi iki, wong wedok-wedok manggi iki jane ya ayu-ayu Pak Lurah. Ning tamatno telapakane ra do jeber. Halus apa? Pono sing halus ngene iki pono. Sallallahu Muhammad. Lah nek wong lanang nyambut gawene napa? Wong lanang niku nek nyambut gawe nggih sepele. Mula besok nak tekan Mekah Madinah Pak Lurah. Nek bar salat subuh sampeyan aja kondur. Muter ngubengi masjid. Sampeyan delokke kanan kiri masjid niku wong dodol ewonan. Ngoten niku nek badhe salat subuh wong lanang-lanang kondur. Tekan ngomah niku lawang dibukai kabeh dagangane gen ketok. Ngoten niku durung ana wong blanja, tinggal ngaji sekedap. Ngaji durung nganti rampung. Wong blanja kok brol, masyaallah. Lho golek rezeki kok gampange kaya ngono. Bareng awan sithik krungu swara adzan napa? Lagi krungu adzan iki lho. Wong blanja atusan, lawang toko langsung ditutup regetek. Sajadah ngeten iki mun dekake teng pundak. Padahal lagi adzan ngoten niku mlakat nang masjid mlayu Pak. Padahal nipom merasah mlayu ki ora keri wong masjide trimo ana ngarepan. Tek wong Mekah Madinah niku nek muni adzan nggih alus. Monate mireng adzane wong Mekah. Alus. Allahu Akbar. Mekah. Beda nek nggen kula Grobogan Semarang niku nek adzan kasar.
Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Grobogan Semarang Mulon. Manggih. Dek Selasa Pajar situ sing adan. Nek kok adan sampean iki mangke krungu komate wong Mekah Madinah. Mripat niku iso ndlewer. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000. Matur nuwun cekap semanten pengasanipun panjenenganipun Romo Kyai Haji Mahyan Ahmad saking Purwodadi, Jawa Tengah, Indonesia. Mugi-mugi pengasanipun barokah dumateng kita sedaya, khususipun ingkang sampun midhangetake. Mugi-mugi dados ngilmu ingkang manfaat fitini wa dunya ilal akhirah. Amin amin Allahumma amin. Cekap semanten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.